Kita Mbah Panekan. Nggih. Ya. Nyuwun Mbak. Nggih. Nggih. Ria Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Jenenge badhe gawekne kula candi ngoten nggih Mbak. Cacahe 1000. Saged. Heeh. Candi cacahe 1000 apa anak cacahe 1000? Ya. Nak 1000 anu 500 ding. Dek sepengi lho Mas. Titis cedak rene. Lah nggih niku lho. Ayo monggo. Gopik. Ya. Oke. Ya. Jonggrang kita lagi. Yuk, Cok. Asik. Enake Panekan. Ramukal yen aku nandang kasmaran. Iya, Mbak. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko gandung kowe aja kumalunggo. Piye Jonggrang? Perang iki kanggo kudu rampung. Bila mati Kang Mas Prabu kedalam kang wis sedo lapo ing wana sekara. Kowe wanita kang hebat, ora ngerti yen tanduk lanange jagat. Putra ratu bengking Prabu Damar Sing nyauri titis swara lanang. Aku duwe aji sakti Gondowasa. Roro Jonggrang manut pun garwa. Joko gandung aku duwe tebono. Anti sewu Sawange kudu tahati. Iya Jonggrang panyuwunmu tak urus. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ramukal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Kowe aja kumalunggo. Bingung lah Artola. Iki kanggo kudu